Disampaikan. Ya, terima kasih kami sampaikan hari ini adalah kegiatan Kira Panji Pusaka Desa Sumberagung dalam rangka bersih desa dan peringatan Hari Jadi Desa Sumberagung yang ke-117. Nah ini kirab budaya Desa Sumberagung atau apa jenenge kuwi sepasaran bolo. Sepasaran kirab budaya atau sepasaran karnaval di ini. Oke. Para petinggi dari pemerintah Desa Sumberagung. Para pergodo ingsun kedawan dening Bapak kirab pusaka atau kirab ngono iki panggung endinge orang dilaki. Awujud pusaka Desa Sumberagung lan panji-panji lambanging Desa Sumberagung ingkang mapan wonten ing papan beningit. Mula sira kabeh aja wedi kangelan. Derekno jeneng ingsun ambedol ingkang wujud pusaka Desa Sumberagung lan panji-panji Desa Sumberagung. Arep diberangkatkan kawan ini. Ditumpenge. Bergodo lampah mangarsa Tanjo obo-obo saking Bopo Suyono Pinanggo pangarsan ning Bergodo sampun ana sing lemes bolo paring pratondo kepepekat mang. Bangga enek insiden bolo. Kaya ngono direwangi, direwangi sing ora kuat menahan cara nganu ki sakrale iso ngono kuwi bolo. Iki cara nganu ki kekuatane batin apa kekuatane nganu ndak kuat, dadi ki roh-roh jahat apa roh-roh apa wi cara wong nggak fokus lah kaya makhluk-makhluk sakral roh-roh jahat iso mara. Nah, dengan diadakan bersih desa kan roh-roh jahat ben ngalih. Berangkat dulu. Pemberangkatan dari kantor Desa Sumberagung menuju Persarean. Kembar mayang barang. Panggilan Mas Polisi. Panggilan Mas Polisi. Tapi kebaikan hati ada tapi wajib toko-toko kira-kira panjiwan joik bisa Sumberagung bila mengkonon sedia Mas Kunti murid Tak syuting ya Bu. Tak melu udan-udan tak syuting. Dinatur tutur telo katakan persih praktikan dimono-mono. Angguri-uri lestantune budaya. Pralambangkan matunggo-tunggo pindho. Wong pilopo mastuti sabdo panandika ujaring para kina ingkang sampun cintono ing maruta cinambi ing awiyah sarta mulan edi ngene iki bagian RT lah ini budya tulus
menyane di beluk-beluki ingkang tuwuh saking usining pembangkit wontening tulus saluring pangesti ingkang tumuju dumateng pepoyaning Guri kae Cantrek Petro ono kuwi lah paling monggo atekan warsita gumita nggo panggung tunggal panggunging wong kang kurang tata kinarya tebukaning tata-tara kiraping panji oke projo ya Pak RT ini pas mulai iki kira budaya di Desa Sumberagung kawan ya. Abedol panji desa ingkang sampun pinancep wonten ing papan winingit menuju ke tempat nganu iki bolo. Ke tempat apa jenenge kuwi? Ke tempat sakral atau sareannya Desa Sumberagung. Menuju sareannya Desa Sumberagung. Arahane tidak biru. Minggir kawan. Tengah ana shootingnya. Abang mawa makna rah saking biung putih rah saking bapa. Yoga matur ibu bumi lan bapa angkasa kang dadi papan ing Desa Sumberagung. Kakadi dening kembar sepasang pinapa tondo syukur mring ngarsane Gusti kang Maha Agung. Menit pisan lah. Oke, untuk teman-teman bisa langsung merapat ke mobil, nah sebagian. Sekarang 3 menit bro. Oke. Ditumpak nih mobil bolo. Udan kira budayane bolo. Udan. Oke. Nggih. Disampaikan. Ya, terima kasih kami sampaikan hari ini adalah kegiatan Kirapanci Pusaka Desa Sumberagung dalam rangka bersih desa dan peringatan Hari Jadi Desa Sumberagung yang ke-117. Cukup lama juga Pak ya. Ya. Harapannya seperti apa Pak Desa Sumberagung ini dengan adanya kegiatan pada hari ini Pak? Harapan kami dari Desa Sumberagung semoga masyarakat dapat hidup tentram, nyaman, Sumberagung nyaman, Sumberagung maju, Sumberagung berwibawa, gemah ripah loh Cinawi. amin amin. Nah, harapan kita ini sehingga benar-benar pemirsa ini tadi juga beliau adalah punggawa desa yang sehari-harinya juga menjadi pelayan masyarakat ya, tidak pandang waktu, bahkan 24 jam beliau juga sangat-sangat onten dan sangat-sangat terbuka. Oke, Terima kasih.
panji desa uga cimating desa Sumberkong kakirap tumuju ing Balai Agung Sumberkong kadherekake dening para nayok praja Punggawa Praja desa Sumberkong. Ing pangajap muga-muga Purwa Madya wasana nigati lir daya lir serta mandya rahayu kawiwit pusaka desa kang wis kabebol tumuju Balai Agung Sumberkong wonten ing wujud kuning bumi wujud tumpeng agung pinangka tandha syukur mring ngarsane Gusti kang Maha Agung awit sadaya bumi kang wis kedalaken berkah tumrap para warga sadesa Sumberkong. Anut kang kaanut, anut kang kasembah, anut kapitab dosane dhewe. Ing wujud panji negara abang kelawan putih. Kira lambanging negara Indonesia. Abang rasane biung putih rasane bapa. Nang mobilan apa kamu ya? Banyu mobil. Nanti? Omongannya kan udah bikin tangi aja. Aku nanggen yang buri ya, Mang. Jadi dari obat. Buri di barisan. Iki eta ayo iki. Jenderal. Jenderal. Oh, woi. Kalau dipayungi ora gelem wis. Siap menjalankan apa jenenge iki? Menjalankan doa. Menjalankan tugas.